baguse ning niru sifate, sifat sing apik. Ah, sifate apa? Sifate wedokane akeh kok. Yo, wegah. Wah, cilaka tenan iki malah aku. Iya. Bagus ning iki ana wedokane akeh. Sing jeneng ngene. Oh iya. Nek Sena berarti kaya Werkudara ngono. Ayo adoh. Adoh dengkulmu melocot kuwi ora. Ora usah gagak-gagak Sena, kuwi wis tak sampeke nang nggon Bima. Bima iki padha karo Sena. Ah nek Sena iki tegese gedhe. Gedhe? Oh. Apamu sing gedhe? Ki Mbak Elisa ur karo Saraso. Ya sisan gawe. Ki Presiden sing basa Jawane teng Pletot ora karo-karuan. Ya coba kaya ngapa diaturake karo warga Mboresan Bansari kene. Pripun Pak wonten dawuh napa? Nah, wis lumayan apik iki. Pripun Pak wonten dawuh apa? Biasane medun ku langsung tuar-tar kaya wong nyumet mbang api kae. Lah engko diseneni makane tarem dhisik kuwi nek aku ngomong sero-sero mengko didukani. Direm nek ngomong sing sopan, sing alus. Nah, ya wong ngadep piyai akeh. Piyai saka Mboresan kene iki ya sing alus, sing sopan, sing apik, ora sak penake dhewe. Kisah gato-gato kula nggih. Apa? Apa? Sagadho-gadho kula. Gado-gado ki panganan kaya lotek kae gado-gado. Gaduk. Nyampe. Sak nyampe. Kae geduk. Apa ya? Gaduk iki. Iki gaduk. Heeh. Oh, teki gaduk. Utek iki gaduk. Ya, maksudnya bisa-bisanya. Sebisa-bisanya. Ya. Ki anu Pak Siswanto kagungan damel supitan. Supitan. Anake sinten jenengane? Pak Wildan. Mas Wildan. Mas Wildan sapa? Wildan Satrio Abimanyu. Iya. Wildan Satrio Abimanyu anake Janaka berarti ne. Nah iya anake. Bapake bagus ra, nek ra bagus ya ora wangun. Oh iki senengane kok malah nyenggol. Lho Pak Siswanto ki ora bagus ning. Sing jeneng Janaka ki aja nyanu niru baguse, ning niru sifate, sifat sing apik. Ah, sifate apa? Sifate wedokane akeh kok. Yo, wegah. Wah, cilaka tenan iki malah aku. Iya. Bagus ning iki ana wedokane akeh. Sing jeneng ngene, sing jeneng menehi asma anake nganggo jeneng wayang. Kowe ora kudu anake kaya misale dijenengi Haryo Bima, kowe ora terus kudu wong iki gagah gedhe dhuwur kaya Bima ora, ning sipate sing supaya ditiru karo Bima. Oh, ngaten. Nah, kaya ditiru karo bocah sing jenenge Bima mau. Ngono ya. Iya, dijenengi Abimanyu. Ya supaya sipate tiru karo Raden Abimanyu. Oh, patriotik. Patriotik, pahlawan luar biasa. Masih muda tapi pahlawan. Membela karo wong tuane. Oh iya. Nek Sena berarti kaya Werkudara ngono. Ayo adoh. Adoh dengkulmu melocot kuwi ora. Ora usah gagak-gagak Sena, kuwi wis tak sampeke nang nggon Bima. Bima iki padha karo Sena. Ah nek Sena iki tegese gedhe. Gedhe? Oh. Apamu sing gedhe? Untune. Untune ngletak kowe kuwi. Iya. Sena iki takono piyai sing ngerti sastra gedhe. Nugroho iki kanugrahan-kanugrahane ben gedhe. Oh, kanugrahan sing gedhe. Kabeh merpudi jeneng-jenenge dhewe-dhewe. Ngono ya. Iya. Ika kuwi mau ya ana tegese. Ika tegese apa, Pak? Ika iki satu. Iki anake bapakne mbokne mung siji Ika to. Oh, satu. Anak tunggal. Ika tunggal. Oh, ngono. Cita kuwi ana karepe. Cita-citanya setinggi langit. Ana tetembungan piyai mbiyen padha ngendikake proklamator bangsane awake dhewe ngendikake railah cita-citamu setinggi langit jika muda tuh akan jatuh pada bintang-bintang. Ya nek bintang-bintang, nek medun tekan donya ya lara ya. Ya ora mesti tipone nek bintang. Kowe ora mancai tembunge proklamator lho. Oh iya nih. Wong kuwi wis dadi kosakata sing apik. Betul, kita harus bercita-cita setinggi langit sejauh-jauhnya. Jika jatuh akan jatuh pada bintang-bintang. Maksudnya, jadi masih tinggi, masih tinggi. Ya. Terlosor. Tatin kae ya ana tegese. Apa nek tatin? Tatin iki tegese
kantong gandum. Oh. Tengek jare. Apa jarene Mbak Ani artine tengek. Oh. Heeh. Tatin ki ora. Tatin ki tresna. Oh, tatin ki tresna. Lestari ki wis ngarani Handayani ki Dayanono. Dadi katresnane tatin ki Dayani. Oh iya. Waduh, berarti bojone bahagia ya nek duwe pacar. Ya ora pati ya nek di bojone. Ya urung mesti bahagia. Nek Prastiwi apa? Prastiwi pras ki landhep, tiwi ki cangkem, dadi cangkeme landhep. Cangkeme landhep. Cangkeme landhep ora. Ayo, Elisa apa Elisa yo aku dono tegese. Elisa ki Eli kuwi jelek. Sa kuwi siji. Dadi siji-sijine sing elek ya mung aku. Ah, kene kuwi ngakoni kuwi. Iya. Mangga nembang apa sa? Nembang napa-napa wonten pamundutan napa mboten? Ki sementara masih kosong. Oh, kosong nggih. Nggih kula minangkani anu mawon sing riyen untuk tim streaming riyen nyuwun Sambung Wanci Dalu. Dereng nate itu. Dereng nate di nggih. Ora apa-apa, ora masalah. Ya. Iku mangke. Wong iki wayangane 2 malam. Ya, dadi iso dipondo-pondo. Monggo. Nggih. Sambung Wanci Dalu. Ya, karyane sapa iki? Iki karyane Ki Haji Sukron Suwondo. Dalang saka Blitar kono. Ya. Ki nganggo apa ngangge tembung Sambung Wanci Dalu. Ki nek dirungokke apa jenenge iki saire no. Iki hampir semua nglakoni. Oh iya. Hampir semua. Berarti Pak Senopera. Sambunge Wanci Dalu. Takoni kan. Iya. Ben, enggak. Ya. Senadyan to prasetyanku tan kinggang rikma lan Nimas kang gemesake Blesteran kok suarane apik ya Mak. Wah, ya wis gelem sinau Jawa. Iya. Monggo ya asline nek kon ngomong kagok ngono. Ning karo Jawa tresnane ra jamak-jamak. Blesteran iya iki. Bapakne Jawa. Oh, mbokne gembel. Iya. Anak-anak gibas. Iya. Ora apa-apa. Terus no Pak, aku pancen kaya wedhus kok. Weh, kowe ngerti to? Ya ngerti. Acah belajar e. Iwar tak omongke ngono buldong dek. Iya. Ya, ya wis di nek sesuk tak embake kaya anu wae, kaya buah-buahan iki malah apik. Apa nek buah-buahan apa? Anu, apa jenenge mbokne jambu. Jambu karo dikawin silang karo kewan. Apa ana? Dadine jambu monyet. Ha. Jambu monyet ya. Ya sesuk tak pandemke ndasmu. Edan. Wih, ora dibandemke ndasku kuwi nah. Ya wis ben ora apa-apa. Mangga. Tekan ngendi nggih? Ning kakungmu tan lila
kabeh nglakoni rungokno sing gedhe pangapuramu Kang Mas pepujanku jejantung atiku sambungku mung wan cindalu ngrubeda saremu kalawan garwamu piye terus apa Kang Kang Mas Kang Merati tesake murih lestarine HP pirantine tan ana ingkang nyaruwe ya mung akibate aku mung bayangke terus remu ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki pomosnan sida dadi cah telu ndak kanthi ndika apa gemati terus lanjute mendah boyo
langgam sambung wanci dalu. Ya, karyane Ki Haji Sukron Suwondo. Itu luar biasa ya, Pak. Itu lagu tapi kayak cerita kayak novel, kayak cerpen gitu ya. Kuwi omong apa? Kuwi ceritane kuwi lho sambung wanci dalu kuwi. Iki wayangan ora basa Indonesia. Oh iya. Ya. Oh iya. Yo sok-sok aku lali. Ayo coba ngomong baleni mau ngomong. Menika napa cakepanipun sae sanget niku kados nyeritos sokon menceritakan ki basa apa? Napa Pak? Nyaritaken kados ing napa ingkang napa niku kangen ki apa Pak? Ayo kangen. Ya kangen basa Jawane. Kapang. Oneng. Kapangan. Kekapanganipun mantan. Napa-napa. Mbok diar wis suwe-suwe iso kentir lho kowe. Mung perkara mikir Jawa iki kok. Iya. Angel le, Pak. Ayo angel padake rumasane. Mulane Jawa iki sing jeneng basa Jawa iki Jawa basa paling komplit. Ya, paling komplit basa Jawa. Mula aja bangga menggunakan bahasa Indonesia. Berbahasa Indonesia itu baik karena itu bahasa nasional. Tapi kalau kamu menjadi orang Jawa, ya basa Jawa sing apik. Ya ana tetembungan di mana kaki dipijak di situ langit dijinjing. Nek kowe manggon ning tanah Jawa ya gunakno basa Jawa sing apik. Injih. Iya, ngono ya. Nek Jawa niku sak barang niku katahe dados napa dasanama niku lho, Pak. Lah iya. Dadine nek siji barang ki jenenge 10. Ya. Piye? Sak barang apa satu kata kata kuwi iso 10. Misale nek anak ya lare, ya bocah, ya apa macam-macam. Ya sunu, macam-macam. Lah kuwi ya utekku ya boyar ya mikir samono. Asalahe duwe utek kok goblok. Basa Jawa kok ra iso ra. Nggih, sampun. Tiba we nek basa Indonesia cuma jatuh tok. Nggih nek tiba. Nek tiba iki basa Jawa ngene krungkep, ngene gegeblak, ngene ndelosor. Delosor kepleset. Pirang-pirang tuh kepleset. Ya. Macam-macam. Pirang-pirang mangan we. Mangan. Pak Seno nembe dahar. Dahar, mangan. Elisa nembe gaglak. Long gaglak nggih. Ha iya wis urutane dhewe. Gaglak karo dahar apa endi to, Pak? Apik gaglak. Apik gaglak ya wis aku sing gaglak ya. Gaglak. Pak Seno kok ora milih gaglak kenapa? Lah aku nek awakku dhewe tak asorke dhewe nek basa Jawa ki awake dhewe diasorke dhewe. Oh kudu merendah ya. Nek aku nyebut kowe tak unggahke derajatmu. Dadi aku muni aku dahar ki aku lebih asor mbangane gaglak. Oh iya. Aku tapi yo pengen meninggikan Pak Seno ora apa-apa. Oh berarti Pak Seno yo gaglak. Malah keneng dhewe aku. Ya wis ora apa-apa wis. Ya, matur suwun. Matur sing Pak Nuwun. Elisa. Ya, Mbak Elisa. Rong lagu iki mau wis rada alon-alonan tok. Ya, iki enek sing nyuwun lumantar WA. Ya. Ana sing nyuwun podang kuning. Oh ya. Diaturake monggo. Mbak Cita monggo dipun aturaken. Ya, saka Purworejo. Ki sing anu iso bawa tentang manuk-manukan kuwi. Iya. Wilujeng dalu, Pak. Wilujeng dalu. Heeh, saka ndi Purworejo iki? Sakniki pun pindah, Pak. Oh, pindah ngendi? Sleman. Oh, ya syukur malah wis arep pindah KTP Ngayojana. Iya, saka Purworejo. Sajake diusir. Ora. Diusir ora. Ya paling ya wis pindah kagungan dalem ning Sleman ya syukur. Ya Mbak Cita. Monggo Mbak dipun aturaken podang kuning. Ya. Slemane ngendi saiki pindahmu? Gamping. Oh, Gamping. Nggih. Oh, lah kono ki pasar e. Kowe manggon ning pasar? Mboten. Kecamatan Gamping. Oh, nganu to, gawe emplek-emplek ning kecamatan to. Desane Banyuraden, Pak. Oh, Banyurat. Oh, nggon Patran. Nggih. Ah ya. Ya wis ora apa-apa. Mbok menawa bojomu arep nurunke Mbah Juru. Iya. Dadi paranormal. Iya, mangga. Aku bingung. Aku bingung. Terus? Bingung. Aku bingung. Iya.
neno agawe gregeting ati yo ki uga di streaming langsung lumantar channel Dalang Sena ngono ya Mak iya iki wis pira nek ra 12.000 sekitar semono kuwi sing padha mresani no 12.000 penonton 12.000 penonton iki biyuk kene kene ora amot iya lapangan kuwi mbumbuan saking akeh alhamdulillah duwe channel sing wis ngrembaka no iya sesuk tanggal 7 Januari ulang tahun channel Dalang Sena oh iya wayangan awane angguk oh iya terus Nora manda tak pikatku telute bendo ya ini
Matur sembah nuwun Mbak Cita. Ya, Cita Maharani. Ya. Ngawur wae gawe jeneng. Aku ngertine ming Cita ya jenenge mburine tak tambahi dhewe Cita Maharani. Ya. Ngono ya.